jangan lupa like, comment, and subscribe channel Pro TV Budaya. Jangan lupa. Selamat tinggal Teluk Payur Permai, dan ku pergi jauh ke negeri seberang. Ku kan mencari ilmu di negeri orang, bekal hidup kelak di hari tua. Selamat tinggal kasihku yang tercinta, doakan agar ku cepat kembali. Ku harapkan suratku setiap minggu, dan ku jadikan pembuluh rindu. Lambaian tanganmu ku rasakan pilu di dada, kasih sayangku bertambah padamu. Air mata berlinang tak terasakan olehku, nantikanlah aku di Teluk Payur.
pilu di dada, kasih sayangku bernambah padamu. Air mata berlinang tak terasakan olehku, nantikan aku di teluk bayur. Oh lambaian tanganmu ku rasakan pilu di dada, kasih sayangku bertambah padamu. Air mata berlinang tak terasakan olehku, nantikan aku di teluk bayur. Ayo. Yo tak beleke tenang ae bos ya. Ayo. Kaya nggon sapa ae. Ayo. Salam sik Met. Ayo. Ayo. Jam sik. Senin Kemis. Saya. Sarang yuk. Oke. Aduh. Kowe ora rono-rono. Gak ono rono-rono. Awak dhewe iki nae. Heeh. Yo, salam sik Met. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Met. Muga-muga sing nyauri mlebu surga. Allahumma. Amin. Amin. Awak dhewe ning kene ning acarane kudu ngerti Met. Heeh, sopit kula. Tang. Sapa? Ulang taune. Ulang tahun napa? New Jaya Rimba. New Jaya Berikan tepuk Rimba. tangan yang meriah coy. Menari dalam tradisi lestari seni untuk negeri. Nah, Luar muga biasa. karang iki mumpung ulang tahun awak dhewe ya kostume beda. Heeh. Wis ra apa-apa. Rodo Kudu kamu tiga sithik ora ngono. apa-apa ya. Nanti dan juga Citra Rimba iki Ayo. memberikan spesial juga nanti. Heeh. Iki wis ilang wis teko urung tukang base iki. Sapa? Urung sidong. Urung mau Tukang- ki mancing. Senare pedot. Ya wis, Met. Lah iya. Ayo. Heeh, dirodat Awak dhewe sik. langsung dirodat sik ya. Heeh. Posisine rak ngene apa ganti? Nggih, Bos. Heeh. Bakul Ngono. biter. Marno, bakul biter. Heeh. Rada maju termasuk kaya kucing anggur iki Lah angel. kok lah kok iso. Matane koren. Tak kira onone kok nelek tok. Ya ya. Oke, disapa sik kene. Gur A. Piye? Gur A tok. Aduh. Kurang kompak, kurang Bang. Kene kompak kene. Bengok ya. Mah mingslep. Wedi karo untuku apa piye? Ora mbrakot ora. Mau jinak Aman, aneh wis wedi. jinak. Wis tak gandeng-gandeng kok Wingi ngene. yo dipageri alhamdulillah jepot. Telung dina ya Met ya. Alar gawe kuwi kok. Lambine. Dong yo ngalah gaduk. Ayo. Dildas sik, Wo. Oh, jangkrik japusian. Baik, yang satu spesial juga. Saiki mbahku saiki rada ganteng. Heeh, ndobet ora. Saiki aku silit pitik barang. Ayo. Mau bedol ning mburi kae. Ya. Saiki ana sing kurke mbok jus sing genah. Ndi? Ora mlentot rono rene. Magicome lho. Angel kandhanane iki mugakno nek briefing ki milu. Nah yo. Iya toh? Nah, ya wis, ayo teruske. Semonggo. Oh, base tukang base aja. Oh, berhadro kowe. Oh, ijan. Tukang base berhadro. PJ iki. Oh, iya deh, bar piye mugakno boyoke gedhi. Oh, mam sego pero iki. Mlaku ora kowe. Kenapa? Seko kono dumeh ngobas mlakune ngono. Yo, kowe mergo kuwaregen, Des. Ya, Aku sik ngerti. ngenteni tukang bas, ngenteni tukang bas. Heeh. Pokoke didongake muga-muga Nggih. ngene iki ulang tahune Jaya Rimba iki muga-muga ya sehat selalu lancar rezekine. Heeh, dadi kompake dadi jayane ke depane. Nah iya ngeten niku to ya. Heeh. Iki termasuk ana keluarga besar. Keluarga besar apa? Iki Endi? gede-gede. Iki. Iki nek iki. Ha iki termasuk keluarga besar iki. Ya iya. Wetenge gede. Trio. Trio. Ah. Kowe nek nyopir ora. Napa? Paling sentimen ya iki. Lah kok iso? Ana wong truwek jumbul iki. Rumangsane iki untune tekan plafon. Cek mending wetengi iso ganjel setir. Iya, wetengi nyong. Ganjel. Pas ngeglek-glek ngono ya. Heeh. Sik tukang base iki didublek sik. Heeh. Men kabeh men gayeng. Nah iki
Pokoknya spesial dan juga Mbak Ridi yang milu-milu. Milu apa? Milu-milu gue sarangan tahu kayak dewe gini. Mergo apa? Hawane. Hawane saiki panas. Waduh. Asik, asik. Santai. Asik. Neneng sego. Terus, Lek. Deng deret gendeng mereng santai. Meteng. Gendeng terus gendeng. Santai mah. Gendeng. Terus santai terus. Santai terus. Diberikan tepuk tangan dulu. Masa tak Bu? Lah iya, sesuk nanggap neh. Heeh. Sam. Andesto. Dieling untune mrongos ngene iki. Heeh. Yuk. Oke, nah iki manfaate wong mrongos ngeten iki lho. Nah, mantap jos. Iso nyempret. Wis wae. Wis. Aja guyu aja guyu. Ya. Ya, wis siap tukang base. Ah, karang keri dihukum kok ning ngisor. Tukang Ora base. jagongan. Ojo ndak besu sekeng wetenge wah payah. Iya. Malah. Ayo. Langsung saja. Tak ulapi wae. Jebres iki. Ayo pratanta Ayo. Lagu sik ya. Lagu sik no, jalan-jalan sik no. Lagu iki langsung pindah variasi lagi. Ngono ya, Bos. Gedes-gedes. Ayo. Muga ki bakul prasing ngono iku Kang Gajih iki lak mlentot kabeh wetenge. Ya. Warungnya dibuka ditoto sendok cangkire panas kebun yang kena koe tengereng kene boten remang-remang manis-manis palayane sekeleng ngopotro tiwas ngeser ora bisa
Manis-manis pelayanan setelah kompotro dewasa siro rapi songko semani bakule gawe bingung hatiku lirikani duatu jalari tiang awakku iki piye Sanger lan kompotro sing tak pikir ora rumangsa warunge dibuka ditata sento cakire panas kepul-kepul nyamblek tenan wedang rondene Manis-manis pelayati setelah kompotro sing dipikir ora rumangsa. semani bakule gawe bingung hatiku lirikake duatu jalari mriyang awakku iki piye sangen ngopo terus sing dipikir kok ora rumangsa semane bakule gawe bingung atiku lirikane dodo jalari mriyang awakku iki piye sanjera ngopo terus sing dipikir kok ora rumangsa Andes, Des. Iki Alfamart ki mau melu briefing ora tak takon aku. Heeh. Ora melu to. Lah kowe iki koncone nganan kowe ngiri dhewe kok. Oh tekone telat. Iki pancen gegedan weteng. Dadi angel lak menggok. Oh ngono. Jadi nih, yuk Berarti formasinya lurus ganti. Oke Mbak Dendi, ini tak naik formasi anyar. Piye Yo, to kuwi? pasang-pasangan orang ngono kuwi. Ayo, ini. Merodok ketok kabeh. Des, Des. Ki lho lek bandi kan melu. Lek biadi ke glotah litih. Lek biadi nang domongi ngayal. Kon melu. Ayo, ini. Maju sini. Ajune. Ngeyel domongi nang wong tuwek ngeyel. Angel wong tuwa iki. Ini wong tuwa. Nah, yo. Yo, ayo ni wong tuwa wis lha apa. Ayo, nah. Dalem. Lagune apa? Takon Lek Pras. Lek Pras, ndi to wonge? Wis tuwa e. Wajib ngain lanang wadon luruh ngilmu. Ngene ya, asik. Ya. Ya toh? Bener ora? Iya. Wajib main lanang wadon loro ngelmu Wajib main lanang wadon loro ngelmu Ojo lilin turun rusak goblokmu
Nggih. Apik. Nek dirujatne apa lagune? Hah? Lagune apa? Hah? Iya, jaruk kitir sumilir diterki ndak selak ngamuk. Kat mau dubuk ae ning mburi. Kae grakul glitter kae. Ayo. Iki penjalukane saka glitter. Rino wengi wayangmu beda atiku sing tirta saumpama kapan koyo aku bisa gegem lintengku etehe rembulan aku sama kuatir lan utap jabat sekar mekar ing ora kang sengkat ngalakan tempo upama tunggu tumete sing tirta kanggo nelasi lungko ketika Anganku nglamboro anambus beko hitung lintang seselo padang rembulan tak goleki ono ngendi si panjerino tak titipi kidung tak ketok ing jantung lulungan kerapatan ayo mas Dirga seorang renggo jiwaku tak kirimi yang kita tak sampai keangin sumilir pora kroso seliramu tansah tak pikir Rino wengi wayangmu beda atiku sing tirta saumpama kapan koyo aku bisa gegem lintengku etehe rembulan aku samar kuatir lan mutap sabar sekar makar ing ora kang cekar ngelakan tanpa upama tuku tumete sing tirta kanggo nelesi luka-luka dadika Aku ngapura anambus itu hidung lintang sesulo padang rembulan tak goleki ono ngendi si panjerino tak titipi hidung kateget ing jantung lulungan kerapatan amo swara greget jiwaku tak kirimi layang kita sampai kini sumilir para kroso sliramu bangsa pikir Kapan koyo
iso gagal melintang terangku entai rembulan aku sama bila terlamun kasapan sekerenekan oro-oro kang cengkan enakan tanpa umpomo tunggu tumete sekerto kanggo ngelesi luka-luka ketikon kanggo ngelesi luka-luka ketikon. Des. Kuwi lek gawe alis apa tak takon? Kuwi. Hei. Kuwi, nah, sing gawe alis apa? Wis tak takon aku. Sing gawe alis apa? Kok iso menteng gede, cilik ngono iku Iki piye? termasuk nganu. Oh, lek gawe apa? Iso glontung kaya malah kaya ular jedung e. Alise juga siji ular jedung ae. Alfa. Pancen ngono ki. Ayo piye? Copot. Aman. Ya wis. Saiki dirodat malih nggih Pras nggih. Nyong ki ngurmisake wong tuwa. Ora tiba to? Pras ki wis tuwa ki misake. Nek mending ngerti. Mlakune wis nyenyaku wis tuwa ora apa-apa. Wis buyutan. Wis buyutan lek Pras. Mlaku ngono kowe kok ya pas Pak. Aku ora apa wak glundung ngono. Lek glundung apa nih? Lato-latone. Apa duwe lato-lato lek Pras? Kon Pras gedhi. Apa nih? Ku gendelen. Anda sih San, tobat. Ayo, langsung kerutan Mahmud. Nggih. Hah? Anake, halo. Endi ta anake? Kita bola apa? Kita bola. Oh. Sesuk aja niru bapak, oke? Bapake gendeng aja Niru Mas Andes wae. Aja tambah prongos malah. Ngene to Pras diomongi angel temen iki. Gemes. Ya Irfani roce gambar wangine muger-muger kumilah ojo sira mengameno miturut dawe pangeran. Ya Irfani roce gambar wangine muger-muger kumilah ojo sira mengameno miturut dawe pangeran. Kurang siji ta, Pras? Kita pemuda ngene ya. Heeh, entek iki. Ya. Sing nyanyi megap-megap, Pras. Sing nyanyi megap-megap. Iki, iki jein iki. Iki pertama iki. Muga-muga aja kapok awak dhewe lak yo ngeden-ngeden ngene iki wis. Aman. Pokoke nek lambene urung kesemuteng urung mari. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada doa cita kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa unggul derajatnya di
dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Yo. Jame bolo. Aman pura. Aman wo? Aman. Ya wis. Yuk, iki wancine Citra Rimbang ngetokke anyar-anyar neh. Ngono ya. Yuk, siap-siap. Wis tenang iki lagune anyar-anyar. Awas. Yuk. Yuk, langsung toto. Langsung toto aksesorise. Yuk, jilid neh ki lampu lightingin empak-empake lap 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 ngono. Ya. Kudu ngrepoti, kudu beda. Iya ta? Nek ora andes kaku wegah gara. Iya. Tenan Kudu wegah. sip, kudu gelap. Ngono. Kok ngerepoti petugas senenge kok. Harus ngrepoti. Iya. Ayo Mbah Kung. Sampan toto beri. Ayo, toto beri. Siap-siap ke. Ayo. Yuk, toto sik. Ayo. Wis wancine medal. Iki lungker sing ati-atiran Mas Podo. Citra Rimbang Indonesia. Aku Citra tumita anggara kasarira wironing lutira pamrejurinaning janmo datang cipta ing karya
para prajurit iku kabeh. Tumeka sing ati-ati lan mas padha. Ayo. Saiki ning tengah. Saiki ning tengah wis wancine medal. Ayo. Tengah. Ah. Ayo. Iya. Mentengah, mentengah. Ayo. Lambune pateni, Mas. Ila tolong sing jagat Dewa Bathara para sada para setan demit ora ndulit setan ora doyan jagat Dewa Bathara Gusti Kang Maha Agung Kang Maha Kuwasa Kula kang nyuwun nyuwun kalih panjenengan mugi-mugi ing dalu menika paring ana kelancaran anggone kula angge gogleng Gusti Kang Maha Agung kanggo acara bismillahirrahmanirrahim Demit kandel setan ora doyan Wila salah Suara ocean Bambang Wasrahino Bambang Wasrahino Srengeng ini muncul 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 Sunar Sumambura Bambang Wasrahino Bambang Wasrahino Srengeng ini muncul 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 Sunar Sumambura Para kawula sedaya sing anggere ati-ati anggere kanggo pangarya kanggo wacana bismillahirrahmanirrahim paringono parana keselamatan anggone pentasen dalu menika Citra Riba
Sentake neh to. Janji ngomong sedelo jare sewulan pamit punalika sono ning stasiun balapan Solo jare ngomong sedelo malah kanggo kirim warta lali apa pancen lali yen eling kok kenal bali suarane dada sayang selamat jalan janji ngomong sedelo jare sewulan pamit punalika sono ning stasiun balapan Solo jare ngomong sedelo malah tanpa kirim warta lali apa pancen lali yen eling mbok enggal bali Zaman wis akhir, zaman wis akhir. Ayo, Bumi goyang. Akale jungkir, gara-gara Zaman wis akhir, zaman wis akhir. Bumi Jungkir nakarane goncang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goncang. Akale jungkir nakarane goncang. Arum arum burat wangi lir panjaran sari lintang kembange tawang nadangi bulan kagalan dalam lipoyo sotyon buka rasa asmara gasan angin Burat wangi ler panjaran sari Burat wangi ler panjaran sari
Piye, Des? Wis ora. Wes mari dulu. Ayo, saiki wis wancine mulih sing ati-ati lan Mas Podo. Ayo, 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 Met, waya dimari, Met. Waya dimari ini, Met. Ayo. Apa? Setane kono kabeh. Setane kono kabeh. Setane kono, setane kono. Ayo. Ayo. Hah? Sak-sake, ya. Sak-sake kita tarikane men setane demit men setan lunga. Ayo. Tikoke kono, Pak. Diomongi dikil. Ayo. Arep beno. Ayo. Setane kono kabeh. Ayo, tak lebokne kene, Met. Awak kudu sakti dhewe, ya. Lebokne kene kabeh. Oke? Setane siji-siji juga. Demit ndi pokoke leboke plastik, leboke apa ki tas. Ya ta? Ayo. Siji kudu bali. Pokoke anggere ono tas iki. Bismillah. Iki paling ngebek-ngebeki bom kowe mau. Setane. Bismillah. wis wancine mulih ayo Podo. Sing ati-ati lan Mas Podo nggih. Ayo, ayo. Ayo, jadi tenan iki. Ayo. Set. Set. Bling. Mari ta. Ayo. Malah kaya pesulap. Kelingan rikala urip bebarengan bunga susah kabeh ra dadi alangan senadyan sedinomu mangan sepisan ati seneng anggone urip bebrayan nanging saiki uripmu wis mulya banjur lali rikala jaman semono mangan penak turu penak kerja penak jare lali marang aku sing rumah anak teko tenang sliramu marang awakku bondi kamu sampe apa dayaku Take sing dadi janjimu lali aku ojo lali anakmu saiki wis gedhe pengen nyuwun pirsa supoto bapake hatiku tambah nelongso ning atiku kok malah mbok sia-sia Citra Rimba Indonesia HD Audio Sak gose. HB Lightning Matur sembah nuwun Yo pancen wis suwe anggonku lunga nggonku urip
Des, iki lho penggemarmu iki lho disapa sik to. Iya. Kok penggemarnya kok Pancen. ibu-ibu? Jan ngono kuwi Aku kok. kok kalah. Pecinta ibu-ibu. Loh. Komet Jal. Jal cepat komet saiki. Dik, Rok. Diem. Kowe, ayo, Dik, Rok. Disorai. Lah, Ora Oh, payu. alah. Smet. Alhamdulillah, Smet. Kita berjalan dengan lancar. Berikan tepuk tangan yang meriah. Buat Citra Rimba tentunya habis ini akannya ditunggu-tunggu datang. Alhamdulillah dewek wis nggih konsep anyar neh. Besok jangan lupa pasti kita akan kembali lagi memberikan konsep-konsep yang terbaru juga. Met, disun mi emet. Mik, orang mik. Aja Frik, nyuwun pangapunten anggone mau kula pintas ing dalu punika. Nggih. Lan ugi kelakuane kula sing kok kena nyuwun pangapunten. Lan ugi mugi-mugi kanggo pamayarsa sedayanipun. Muga-muga dados ingkang tambah rezekinipun lancar rezekine waras ora ana setunggal punapa. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Citra Riba. Oke, luar biasa bersama mondolannya Citra Riba Indonesia. Hadir bersama Andes Ganong dan Komet Ganong. Wis Des wis. Tentunya malam hari ini Citra Riba Indonesia masih hadir bareng bersama HB Audio Sound System, HB Lighting dan spesial bersama warga masyarakat Demangan Desa Kebonrejo Kecamatan Salaman.